Bye.
rinulun kapur korisang burung pengrat ya ya ya. Yeah.
pe apa saben bengi golek kaya salah sedithik ora tak undemono mundhak atine gelo perawan apa randa padha wae sing penting judune mari perawan apa randa padha wae Tigara pesisir turuti caca tansah lam-lam.
Tiga Pak Edi Plumpung sekawan Pak Sukro saking Remojo gangsal Pak Bambang saking Guwo 6 Pak Sarjono saking Sir Kuning 7 Pak Noto saking Batur 8 Pak Darmuji Remojo 9 Bapak Parjan Pelahan pungkasanipun Pak Topo saking Tasari menggah pasgan gini kapeng kali mangke tewelik sambur kagemas Chandra saking Guwo kali
Derek Prayogo Sengwo, Mas Doni Sengwo, sekawan Pak Rukani Sengmado, Gangsal Pak Rokim Sengmado, Nembak Koco Sir Kuning, Pitu Pak Marno Ugi Sir Kuning, Wolu Pak Jupri saking Gedeng, sama Pak Sindi saking Gedeng, Ibu Dene ingkang pungkasan kagem Pak Dian saking Guwo. Titi Sasono Sumaludal, teman-teman kita terakhir gini pun sampun kasrat tunduk kalian panjipun Bapak Sekdes ingkang Minulyo Gagrak Lawas edisi tahun 98 Putri Wonogiri bablas ke Putri Cempo. Moga rok we bukumbu bingung pikirem Kebran, tak lonong terus kok ini tak. Langsung ini katur dumateng Pak Sekdes, monggo. Kadhekaken Pak M. Sengguwo, Pak Edi sing mlumpung, Bapak Sukro Karemujo, Pak Bambang Guwo, Pak Noto sing batur, Pak Sarjono sing Sri Kuning, Pak Darmuji Karemujo, Pak Parjan sing Ngulon, semono Pak Topo saking Tasari, Pangguyub Pak Chandra, Mas Chandra Singguwo, Mas Prayogo, Mas Doni Derek Rukani saking Madoh, Pak Rokim saking Madoh, Pak Koco Sri Kuning, Bapak Marno Sri Kuning, Pak Jupri saking Gedeng monggo Pak, Pak Sindi iki saking Gedeng Sumawono, Pak Dian saking Lalatan Guwo. Kirang Sunggal katur tuan Bapak Supardi saking Walahan. Monggo.
Monggo di amene wae wae. Ini kita sangat dari kabar nopo-nopo. Gini-gini. Penumpang cukup, yo. Thank you.
leru tompo iki gending sawetara thank you.
dadaku korupsi, mengko yen korupsi nek nyarane rugi, piye iki piye alang ngono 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 kuwi apa kuwi Katon Busabase Prajurit Saka Wonosboro sing dipandhingake dening Prabu Kupala. Apa ngatek ah? Padahal klepon yo niki apa le? Prabu Kupala wis sedo dalaran ketampanan ajajiku Bandawasa nanging tak kira jero perang durung rampung. Kene wanita kredang-kredang kok kene iki tak gagas kaya sira jonggrang. Jonggrang. Piye Joko Bandung? Kowe kum wanita kok ladang perang niki ana parigawe apa? Apa kerep bancet iki lampah? Apa kowe tak boyong ning bengking? Minangka garwa prameswari dadi sisanku. Dadi supaya kabeh para kaulalit. Ayo. Manuto Jonggrang. Joko Bandung. Piye? Cedak orene dhisik Joko Bandung. Aku ning kene soalnya kowe durung rondo.
rondo kok terus. Joko Bandung. Iya. Ngene ya. Piye? Ndang, cekling enak malah. Aja ngombar swara, kowe arep tresno karo aku. Kaya mangkono. Aku ora seneng karo sliramu. Sebab apa? Kakangku gumpala wae mok cidrani nganti temekaning pati. Kaya mangkono. Ya kene ya, sliramu arep seneng karo aku, arep ngepek bojo karo aku. Aku moh aku ora sudi Joko Bandung. Ya kaya mangkono, kowe tebacut. Arep bali lo. Mangerteno lo, Jurang. Iye Joko Bandung. Kowe sono bebasan. Wanita mono do rambuté cekak nalari. Nanging yen kowe nutuké lakumu arep bali lo, monggo. Mula manut kowe tak boyong nang pengging dadi sisian wong ayu. Ya cara kasane diwaya kok Pak Wut. Ah ngono. Ngene Joko Bandung. Piye? Yen pancen sliramu tresna karo aku. Iya. Aku ndek bebono. Apa bebonmu? Gawe ke candi cacahe 1000. Omong candi 1000 to? Wong iki kudu dadi. Tak sembadani. Waton kowe dadi sisianku. Wong ayu. Eh. Kumbu. Pak Wadah. Gula geseng. Rewa-rewa ngono bakal mate kaji gawe candi 1000 sing song kudu dadi. Mula Dadio, Dadio, Dadio. Kira tunggal, Pak Tian, Seng Gubo. Oke, cukup. Sian, cukup Yan. Di oke. Pak Tian monggo.
Surabaya Sewu. Pengen ana gong dhewe abot. Ye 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 yo. Kliding medal owah gingsir ya bablas owah kabeh. Goodness.
caket kenal song kegerayan opo iki lapu tresnanku mula kowe tanpa waki thank you.
e sing abang rupane. Coba takon karo Mister Gumbu sing gambang kae. Yo ayo Mister Gumbu yeah.
molor idul kaya isih bujangan kok celalayan ana wong omongan tarik anak-anak lan bojo rekasane padha sampun nunggap kalo mongso Pak Dimas Kondur sirang kata ayo lo katur jalan prayogo saking gua anyar apa kawak anyar apa kawak gajal kabe sekira katur Derek Doni Sengwo sirang kata sebagai Parwati saking Bluro Mas Guntoro
saya supir monggo. Swen. Kari saupupan. Monggo. Mas Kuntoro jarek Sulaji. Saking gua monggo. Janda tak undang kok. Cukup. Ya ya. Thank you.
lali janjine. Mau jare loro brontok. Batal. Thank you.
yang guyu kan jadi kok. Blas manut ila lora masalah I'm
Terima kasih.
Bro. Oke. Tanpa ngomong jiwa raga ning
kan rancang pengawan solo ya de ikulan ngone orang larang wong lanang wong lancong ari waton lali anak lan Stop it.